Nyanyi apa, Mas? Menunggu. Oh, ya wis. Cuman golek korte, Mas. Wis Oh, wis. Oh, ya wis. Ayo nyanyi ya. Langsung ta. Yo. Iya, ayo. Di ro lu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Asik. Siapa aku menunggu kita jumpa di sini, datanglah kedatanganmu. Oh, penyok teko iki sarane penak iki. Kok nyanyi ya? Juga kok kan. Ayo. Salah, Mas. Awakmu ta. Kene lho, kene. Temen Kene. penak ngarani, Mas. Kok enak kok suarane Roma Irama ya iki. Aku angai. Aduh, kalah rek. Kita kan maca iki. Nah. Kaleng eja lho ya. Iya, Nyok, nyapa nadae iki, nyok. Ya sing penak ngono lho, suaramu sing asli tokno. Mosok ngono. Ayo. Ayo nyana ya. Ya sing penak kok ayo nyanyi winginane nyanyi dek pasar Oh ngono. iya, aku ngene ate ngiringi suarane ya kaya yo ya ora. Ya ngono dek perapatan ngono. Lah iki opa sih opa ayo anyok nyok. Nyanyi lho. Di oh lu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Lambene nomor piro rek kok penak rek suarane. Aduh nyok ya. Ya jangan mana, emang penak. Aduh ya iwunya iki. Masa mek dirut penake. Lah aku golek gripe iki iwunya nek nuruti suarane koyo ngono ku Ora nyok. sampe aja pecinan ngono mah ora petuk kok takno. Apa? Mari teko Mbak Jambrong. Aduh nek opo iki kok macam Apa iku? Gen nyepi kode. Aduh, Pengasian iki. Yo apa iki? Macak nyetil. Yo. Wisan dasian. Aduh. Wayahe golek. Ayo Kang terno Kang. Aduh. Golek kode Kang. Wis tenang aku lho. Mas Andi. Ampuh iki Kang. Juga ayang-ayang ae. Aduh. Ya opo iki? Apa nyok? Nonton wayang golek kode. Ayo Kang terno Kang. Sayang. Untuk wayang. Saya tak tinggal sik lho lho. Oke. Tinggal sik lho lho. Dhewe iki marian rek. Artise ngalih. Yo, kok gampang kok. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iku cewek. Wah, cocok. Iki, Mbah. Rapale dhisik iki. Jong pajak putahe asu kebuk susu kebuk tau luwe kebuk meneh susune makmu. Ampuh iki, Kang. Melihatmu bagaikan bunga mengkudu, roto ceblok dan bosok. Lah, mosok keliru aku. Aku Kang. angai. Lah, lopot Kang, ya apa iki sikepe iki Kang? Kok tambah ora gelem ora mblayu iki Kang. Coba ndek kono Kang, ndek kono biasa Kang lumpuke kode-kode Kang. Janji. Ndetan kono lho Kang, nang perapatan. Ayo. Rendi Kang golek kode amene Kang. Ki. Nengok Kang tak kudune. Mela. Duh, lape Joko tuwek. Walah, malam minggu jan sepi, luput, kan sasaran belas. Pusing ini ki aku. Kan Joko-joko liwat ngono kok. Ya apa Kang Mbak Jambrong jare Riko si kowe manjur kok. Riko iki jenenge kode kudu mlayu. Ono kode kudu ngampleng. Ngampung temenan ta ora? Aku angai nyanyi. Oh. Kondo jare doyan. Kucing. Aku cewek. Cewek. Waduh, Siswanto kan. Loh. Aduh.
Andi. Aduh, Sis. Ya apa kabare? Aduh, Siswanto. Yo, Hahaha. tambah Kang Tenono Kang. Halo, Mas Andi. Mas Andi, tunggu. Doi, tunggu Di. Oi, tunggu. Gak ngene kok. Gak Walah. Siswanto tiba. Tulungi ta ora mlayu ae. Ya, syukuri. Satu. Aduh Mas Andi, ayo tak tulungi. Ayo Mas Andi. Ayo. Mas Andi, ayo. Mas Andi. Mas Andi. Woi. Apa ngono iku? Teko-teko kok menggos iku. Andi. Dek, uben Siswanto. Siswanto sing klamine dobel iku. Waduh, Biung, lah kok doyan sih ra kare barek koyo ngono iku. Hah? Mbah, aku ora roh. Lho kok iso ora ro, lah malah mbek awakmu nyok. Diuber. Bare mang golek rondo, lah kok oleh nongko, oleh nongko. Oleh kelamin dobel. Antang. Lagi lho. Ono apa iki? Aja Kang. Lho, Sikep taek. lah kok iso sih Ya sikep apa iki kaya jare Bajambro ngampuh. Kok arek wedok padha keplayu malah ndek kampleng aku mang. golek sikep. Alah, tau ora payu, rai-rai lawas. Mu jare Bajambro ngampuh ngono iku tuwa entek 5 juta. Lakare percaya dukun. Peparane Kang, dukun geblek ora trimo aku janan. Tek 5 juta aku ya. Ayo. Parani pokoke. Rikon sing ngomong Kang. Lah. Keliru. Ngene Kang. Oh. Iko. Ko. Weh. Wonge. Weh. Wah, yo. Kok iki. Kok jare ning sikep Lampung kei. Wis meneng wong nang kantor dulu Ji. Yo, ayo. Yo apa? Lho ya, iku mang ditakon yo apa wis dijawab dhisik. Oh, lah mandi ta ora? Bencong tambahan sing marane. Ora arek wedok. Oh, niki Wis pasti kurang. pengene loro. Das kok niki rek nang arek wedok senengane bencong. Ora mbah, jare Riko rondo arep, perawan arep, kucing arep. Nah kan segala makhluk hidup. Lah tapi kok bencong mbah kelamin loro. berarti skillmu khusus bencong. Aduh, kowe balekno ae wis dhuwitku. Jek tak takoni arek iki kabeh apa. Waduh ya, kok ana pasien ngene iki rek. Jane kena biaya tuku brambang geng Duwike wis entek ta iku mang. Oh, lah terus ya apa? Ya ono kare titik karene gitu kuci kalan iku mang. Ya gak apa-apa wae tak gene tuku micin sisae pira. Ngono ah. Ya wis nek go nang Mak Sudrene. Blonjo ire ya apa ono pas. Kabeh wis, Mbak. Ya opo lho. Lho opo dipone bae lho rek sempar iki. Tak 5 juta. Wah. Separo men. Nanti skillmu iku nang bencong ora nang wong wedok. Anjene dukun remak. Lho ya opo korek ngene balekno he. Nyok, main nyok. Nyok, rene ta le sini. Rene. Ono perlu aku mek kon iki kon iki. Ya opo kok iso sing kok gorene wingi iso njaluk duwike balik iso jare gak ampuh iki opo ngono iku. Paling anjene gileng ngono. Lah bencong ini diandalno. Waduh, bisa arek iku jan ora cocok arek iku berarti jane ngisi kepiku. Melek kurang iku yo. Sik sore.
Anjene aku anae. Heeh. Aku saiki wis kate pensiun aku ya nyok. Kono tak kei ilmu kon. Kuat ta kon kira-kira iki. Ilmu apa? Petahisin. Nek gelem ya. Tapi suaraku ganti. Ya ganti engko lek kon kena iduku ping 17. Waras. Ya aku gelem. Gelem ah kon. Ya wis, rene rada nyidek. Ya tak celukno. Anakku iku mang. Iki lek ora tak idone ping 17, ora iso mudhun ilmu kule iki. Kon gelem apa ora? Pokoknya suaraku ganti. Ya kok ganti soalmu ganti sewek ya. Ya wis. Le. Cukupno ben-ben mang le. Nggih, Pak. Ya. Entenono dulu kae. Opo nih? Korek gunane kok balekno ta ora? Tak baik, meneh. Duh. Meneng oh. Cok, ngomong ae. Ya. Iki sing paling ampuh iki nyembur pisan iki langsung mudhun ilmu kule iki. Mandi kule temenan iku wis. Tahu telur tahu lontong, golek prawan kok oleh bencong wis ilmuku luput.